Nyekel biasa wae Mbak, rasa ekspresi Mbak. Pamintaku ya gantian nih Rom nima situasi Tansah
Ya, sandinge. Ing sarena sawah ngene Sok-sok ciut, sok-sok ombo. Datan kinggih serembut lamun adoh caketing Lumayan ombo banget. Kuwi ki ora kono sing ngombe, Mas. Pekmu sing cilik. Ya coba yuk piye? Pian. Wong andekne swara malah. Swaraku gede. Nike iki lho maksudnya, Mas. Iya, suaraku gede sayang. Yen cedhak tansah mulat Wis ra cetha. sida asih Pindo mimi amin tuno ayo nimas bareng ana tapi wajib Bareng yuk, gongke. sida asih Terima kasih matur nuwun sewu ingkang katemben lenggah menika kadosipun saking keluarga tebih. Dari mana, Mbak? Oh, dari Soyun. Ayun. Iki sapa sing ora apal lagu iming-iming wis buka browsing iki sapa? Oh, alah. Mbok do takon aku. jenengan apa? Ora pati. Oh, si Erlangga. Ayun. Kula ayo Rojak nanas pantes dewa dari kelas tiwas
Humas Om Heru. Nggih, Dik. Pripun? Alhamdulillah menika Om Heru sebagai humas. Oh, nggih. Ya, Humas dari keluarga Jakarta. Dari keluarga Jakarta. Oh, nggih. Nggih, kina dawuh, Dik. Nyuwun lagu entit. Ya Allah. Ibuke terus entit. Ingkang ulang nggih, ingkang nyerat Om Heru iki ngerti. Ingkang ngersake mesti Pak Heru ki, Mbak. Pokoknya ingkang ngersakaken entet ingkang pundi menika? Ingkang ngersakaken entit ingkang pundi? Oh alah. Nggih. Sekecakaken. Yes. Siap mangke badhe pun aturaken piyambak menika entitipun. Wonten mriki senggaan sareng-sareng nggih Pak nggih? Oke. Nyuwun nggenipun. Senggaan. Ayo Dek. Senggaane kur. Iya. Oh iya. Ini keluarga yang dari Jakarta. Salat limang waktu. Nyuwun pamunten Bapak sinten asmanipun? Oh, Pak Katimin. Oh, Bapak Katimin. Pak Katino apa Pak Katimin? Pak Katino. Oh, Pak Haji Katino. Oh, Bapak Haji ya Katino. Allah. Pak Haji nanti nyanyi sendiri loh, Pak Haji. Iya. Nggih, Oke, tetep oke, itu oke, nggih oke. Pak Haji Katino mangke nyanyi nggih. Oh. Pripun? Oke, sini ikut sini. Mas. Iya. Ikut sini enggak apa-apa. Ora apa-apa. Ya. Sama Pak Haji. Aku ki metengan lho. Lah tenang ora. Lah aku dipandeng kowe meteng lho. Lah wingi wis kabeh ngono kok ya. Sik aku tak njupuk mic siji. Oh, ngaten sih. Ndelalah kok ya entuk bocah gampangan iki ya. Aku to. Geleman. Kok yo tuh nyetak-nyetak. Menika mbok monggo dipun lajengaken Bapak Haji Katino. Nggih. Loh, Lenggah. Nah, ngaten. Niki Bu Katimin ingkang pundi? Mboten tumut, gak ono. Oh, Pak Haji. mesti iki. Oh, tasih bujangan. Lah sing ngagem jilbab semang menika sinten? Pak Haji, panjenengan ngasih tomik piyambak. Mboten, kalih kula mangke sareng-sareng kula. Lah, ayo. Dek ning room duduk di sini. Nggih. Tanggung jawab ini Cah, rekoso iki. Iki arep selfie sih kok. Iya. Selfie sih. Ini nanti live di mana? Facebook napa IG? Nanti Iya, ini live-nya dari di Jack Campur Sari TV. Revansa, Iya. Bapak. Masuk Saking metro. Wonogiri, sisih wetan. Loh, lah. Aku dadi kaget nek ula meneh jebule HP tiba to. Iki mau tekan ngendi ngantian lali aku. Hama. Sik. Ora. Iki mau tekan ngendi? Tik, teko ngendi Tik? Teko apa iki? Kondungan kayak Mas. Ke Pati. Iya. Sudah, Pak? Sudah, fotonya sudah? Oh, belum. Malah diatur. Kepati hamba Malam minggu kota Solo pancen rapi. Gotong royong nyambut gawe.
saiki yo piyayem budaya sedaya nggih Kang Mas.